Lah, saiki aku pingin gawe tutorial sing bahan dasare teko garam lur. Pasti dulur-dulur kabeh duwe lah. Ning omah, ya, nang dapurmu iku pasti ono. Dapur maneh. Halo lur. Piye kabare lur? Ya, tak dongakno padha seger waras kabeh. Tanpa penyakit. Ya, nek masalah pasti duwe lah. Setiap wong pasti duwe masalah dhewe-dhewe. Tapi tergantung olehmu nggawa masalahmu iku kaya apa. Kamu kate gawa ning ndi? Tergantung awakmu dhewe-dhewe ya lur. Oke lur, tak kurang lanjut, tak lali lur. Subscribe-en channel Cak Paijo ya. Iso update terus soal tutorial liyane utawa info-info liyane sing bermanfaat. Lali pisan, komen sak karepmu. Intine sing membangun. Oke, like pisan, ojo lali sampai gak nge-like ya. Tapi lek gak seneng karo videone Cak Paijo, skip ae, unlike-en ya, jempol wale. Terus pisan share lho. Dadi sing oleh info-info teko Cak Paijo ben gak awakmu tok, ben kanca-kanca liyane, dulur-dulur liyane padha ngerti ya, padha weruh lek channel Cak Paijo iku isine soal tutorial sing bermanfaat. Wis lur, ngono lur ya. Cemes saya mau. Oke lur, bengi iki aku pengen bahas masalah uyah utawa garam. Nah, di samping aku bahas masalah iki, aku yo pengen bagi tutorial soal manfaate uyah. Apa iku kanggo loro apa? Oke, lanjut ayo. Tontonin sampai entek video iki. Ngono ae lur. Oke lur, sakgurunge aku lanjut, aku pengen bagi informasi soal kandungan mineral sing ana nang jerone uyah. Kandungan iku opo ae, manfaat iku opo ae mineral iku mau. Iki aku wis browsing nang gone Mbak Google, nang gone apa iki klikdokter.com ya. Iki referensine aku juga nang kono lur. Oke lur, tak waca lur ya. Tapi enggak bisa Indonesia iki lur. Basa Jawa kok kesuwen. Oke. Pada garam dapur terkandung unsur sodium dan klor atau NaCl, di mana unsur sodium sangat penting untuk mengatur proses keseimbangan cairan di dalam tubuh. Di samping fungsinya dalam mengatur kelancaran proses transmisi saraf dan kerja otot. Ya, eling-elingan lur. Manfaatnya kanggo saraf karo otot lur. Ya. Ini manfaatnya uyah ternyata. Lanjut lur. Tubuh manusia sebenarnya hanya membutuhkan kurang dari 7 gram garam dapur dalam sehari atau setara dengan 3000 mg sodium. 7 gram itu sidik loh, tapi manfaatnya luar biasa. Lanjut, 1 sendok teh garam dapur setara dengan 2000 mg sodium. Ling-ling lur, catat lur, 1 sendok teh setara karo 2000 mg sodium lur. Sodium yang terkandung dalam setiap menu modern rata-rata ialah sekitar 500 mg. Tapi ya, tapi ya, acap kali dalam menu makanan harian kita justru mengandung berlebihan garam dari yang sekedar kita butuhkan oleh tubuh. Over lur, uyah lur, berdarah tinggi. Oke lanjut. Hasilnya ya, hasilnya lek ada kelebihan uyah, terlalu kakek konsumsi uyah, ki hasilnya lur. Kinerja organ ginjal jadi 6 kali lebih berat untuk membuangnya. Lek kaken bahaya lur. Selain itu, konsumsi garam berlebihan bagi tubuh juga mutlak menyebabkan darah tinggi. Ya. Darah tinggi lur, ojo kakek lur. Tidak hanya hipertensi, orang yang mengidap penyakit jantung perlu membatasi asupan sodium pula. Begitu juga jika mengidap penyakit ginjal dan gangguan hati. Parah-parah penyakit lur, sing gak oleh lur. Jeroan kabeh iki. Oke lanjut, beberapa jenis makanan yang banyak mengandung sodium ya, antara lain seperti soda kue, bubuk soda, obat pencahar, makanan yang dipanggang, keju, makanan kaleng, dan laut. Iki maksudnya laut itu piye? Masuk laut itu. Ya, laut pasti asin lah. Mungkin
sari laut bae, masakan laut sing berhubungan karo laut itu, serta sereal. Sementara beberapa jenis makanan yang memiliki kadar rendah sodium antara lain seperti buah dan sayur mayur segar. Oh, jangan lali lur, buah karo sayur-sayuran lur, konsumsiin lur. Terus apa mana lagi? Daging dan unggas segar. Ya, daging karo unggas segar. Pitik, bebek, unggas pokoknya ya. Penting diketahui kekurangan garam sama berbahaya dengan berlebihan garam. Catat lur, kudu seimbang lur. Kekurangan sodium dan klor secara drastis bisa menjadi beban lain bagi ginjal, diiringi gejala pembengkakan kaki bengkak yang disebabkan penyakit jantung. Adapun pembatasan konsumsi terbagi menjadi 3 kategori. 3 kategori lur pembatasan lur. Biji ya, cukup 500 gram sodium atau setara dengan 1,5 gram garam dapur ya. Terus keloro, diet sedang, cukup 800 gram sodium atau setara 2 gram garam dapur. Itu diet sedang lur. Saiki diet ringan nih lur, cukup 2000 gram sodium atau setara 5 gram garam dapur. Lur, batasannya lur, takerane ya. Oke lanjut. Nah, iki soal kandungan mineral senang jeroe uyah iku mau wae. Iki lur, saiki lur. Ling-lingan lur. Berikut penjabaran kandungan mineral yang terdapat dalam garam yang biasa kita konsumsi sehari-hari dari makanan maupun minuman. Cilur, yodium. Yodium adalah zat mineral biasanya terdapat pada garam dapur yang tersedia bebas di pasaran lur. Namun pastikan garam yang Anda beli memiliki kandungan yodium karena zat ini berperan penting untuk membantu perkembangan kecerdasan atau kepandaian pada anak pada masa pertumbuhan. Oh, anakmu lur butuh ya juga lur, ben pinter anakmu lur. Oke lanjut ke lur. Fosfor berfungsi untuk pembentukan tulang dan membentuk gigi. Telu lur. Kobal memiliki fungsi untuk membentuk pembuluh darah. Lembut tenan iki. 4 ya, kepapat lur. Kalsium atau zat kapur merupakan zat mineral yang memiliki fungsi dalam pembentukan tulang dan gigi samping perannya dalam vitalitas otot pada tubuh. Kanggo kinerja otot lur, ben gak lemes ae lur. Nek kurangan uyah lemes lur. Lek kaken yo bahaya lur. Aja kakek uyahe lur, yo aja sampai kurang. Oke, 5 lur. Kalium berfungsi sebagai pembentuk aktivitas otot jantung. Otot jantung lur. Ben kuat kerjane jantung lur. Oke, 6 lur. Zinc utawa seng diperlukan untuk pembentuk enzim dan hormon penting. Hormon penting iki apa iki? Coba engko tak browsing, engko tak tulis nang gone deskripsi lur. Oke, lanjut. 7. Sulfur atau belerang berfungsi dalam proses pembentuk protein di dalam tubuh. Protein lur, dok. Lanjut, 8 lur. Klor digunakan tubuh kita untuk membentuk HCl atau asam klorida pada lambung. HCl sendiri berfungsi membunuh bibit penyakit. Membunuh bibit penyakit lur. Mantap gak lur? Dalam lambung serta mengaktifkan pepsinogen menjadi pepsin. Iki barang aku kurang paham iki artine. Tapi engko tetep nang deskripsi kabeh lur ya. Tulisin nang ngono lur keterangane lur. Iki aku mek maca tok iki lur. 9. Magnesium berfungsi sebagai zat yang membentuk sel darah merah berupa zat pengikat oksigen dan hemoglobin. Jan sing gawe urip iki. Mulai gawe barang nyiptakno barang iki mantep tenan lur, manfaate lur. Oke lanjut lur. 10. Mangan berfungsi untuk mengatur pertumbuhan tubuh kita dan sistem reproduksi. Lah iki reproduksi lur. Kanggo gawean. Oke lanjut. 11. Tembaga atau tembaga. Tembaga pada tubuh manusia berguna sebagai pembentuk hemoglobin pada sel darah merah. Loh, hemoglobin mana lur? Ono hubungan karo getih lur. Lanjut lur, 12. Natrium adalah zat mineral yang kita andalkan sebagai pembentuk varam di dalam tubuh dan sebagai penghantar impuls dalam serabut saraf. Serabut saraf lur, lembut lur, saraf iku lur, dan
tekanan osmosis pada sel yang menjaga keseimbangan cairan sel dengan cairan yang ada di sekitarnya. 13. Fluor memiliki peran dalam pembentukan lapisan email gigi yang melindungi dari segala macam gangguan pada gigi. Lur, iku informasi sing aku oleh teko klikdokter.com lur. Lur, nah aku semaca penjelasan soal garam ya, manfaat garam karo mineral sing terkandung nang jero garam. Lah saiki aku pingin gawe tutorial sing bahan dasare teko garam lur. Oke, pasti dulur-dulur kabeh duwe lah ning omah ya. Nang dapurmu iku pasti ono. Dapur maneh. Dapur. Sorry lur, dapur lur. Dapur iku rai nang basa Jawa lur. Wis nang dapur ae. Nang dapur pasti duwe lah sing jenenge garam utawa uyah. Lah bahan dasar iku ya teko iku mau. Uyah. Oke. Lah piye cara gawene? Tontonan iki ya. Oke lur. Iki bahane wis tak siapno. Uyah ya. Iki garam dapur iki lur. Nah. Banyu panas. Colali gelas. Colali gelas iki lur. Kangge gelas kate kon dek apa lur? Nah, carane ya apa? Oke. Cukup uyah sak cukupe lur. Sak pucuke sendok lur. Ya. Sak pucuke sendok. Wis mari. Kena banyu panas lur. Nah. Kira-kira sak mene lur. Sak mene lur banyu lur, tak kakek lur ya. Bareng ngono udeken lur. Diaduk sampai rata garamnya ya. Oke, diaduk lur. Nah, lek wis mbok aduk barno sik lur, ben anget lur, ya, ben adem. Lek kono ombe panas-panas kene mlocot lambemu engko. Oke, gelas adem baru diombe. Oh iya lur, sampai lali aku nyopo dulur-dulur kabeh sak Nusantara iki, saking ngecemesi aku mau, ya. Lur, aku pengen nyoba dulur-dulur kabeh sak Nusantara mulai teko Aceh kono, Sabang sampai Merauke nang Papua kono, ya. Salam akal sehat, salam seger waras, dan salam bahagia. Sekali lur, bahagia iku teko pikiran. Oke. Sampai lali aku kak nyopot telur kabar di itu iki kok aku. Lur sadem ya kadem temen lur iki lur. Anget iki lur. Langsung bin lur. Wis lur anak lur. Nah, fungsine iki kanggo lara watuk lur. Ya, nambani lara watuk. Aku tak alami pirang-pirang tahun gawe obat iki lur. Di aku gak tau tuku nang apotik jenenge obat watuk utawa nang dokter. Oh ya lur. Cok lali aku ngombe iki sedina ping pindho lur. Ya. Sedina ping pindho diombe awan karo bengi kate turu lur. 3 dina ya, selama 3 dina aku biasa 3 dina ngono wis bar watuke. Iki pengalamanku dhewe secara pribadi ya lur.
bar ngombe iki engko let setengah jam, kadang nggak sampai setengah jam. Sing jenenge riak nang gone tenggorokan iki metu kabeh lho. Ya wis lah lho. Dina iki aku cuman pengen berbagi informasi ya soal ngilangi watuk. Tutorial ya iki lho. Sederhana tapi bermanfaat kanggo nambani watuk. Ya. Oke lah. Ojo lali tetap bahagia. Ya. Oke. Dadah.